Gurit alit brayat emprit, tan ninggal kaprayitnan ora nalingsir wangsit. Golong gilik brayat emprit, nunggal susah nyawiji jiwa. Rumaket sedulur nggelar bebrayan jembar. Eling-eling balung peking, saya saeko kapti brayat emprit. Rukun amangun mreh, santosaning bebrayan tan bisa kalindih ringkih. Wis kinodrat jagat uriping emprit, mecaki ari kang sarwa cupit. Golek isi luwing kanthi kebak pitakon, sesuk apa isih nyecep tumetesing pengarep-arep. Gurit alit brayat emprit iki karipta saka panandhang remu rempu. Kelinggis pangrenah lambe mimis, ngise siong wengis gawe crah hangaroh bubrah. Saweneh manuk ireng kang aran Dandang ngelabrak nyakar nggaok ngakak nyebar karbor wisa. Mlintir ijo cengkir wukir jare wadas gedhak. Sesongaran mentani liyan sadawaning dalan. Temanggung Oktober 2020.